Nggih, menika dipun aturaken pamundhutane Pak Miran. Anu Pak Miran kalih Bu Narmi. Nggih Gubuk Asmara nggih. Gubuk Asmara. Tak jumenengke genduk Putri Angeli. Kene Put, ngadeg Put, kaya ngapa? Noning, noning. SMP Cak Yudo. Nggih. Dirung ngerti cah lanang. Betul, ya memang perlu diketahui oleh masyarakat bahwasanya Mbak Putri Angelita ini masih pelajar kelas 2 SMA. 2 SMA. Prestasinya luar biasa Bapak Ibu kemarin mengikuti lomba mocopat tingkat provinsi. Alhamdulillah juara 1 menggondol piala Bapak Gubernur Jawa Timur Pak D. Karmo. Alhamdulillah kemarin juga ngisi acara di Balai Kota Kediri dalam rangka ulang tahun. Mbak Putri juga mendapatkan prestasi luar biasa menggondol piala Bapak Wali Kota Kediri. Dan alhamdulillah Mas Percil anaknya yang 5 tahun kemarin gondol pemeane tanggane yang ngawur ae. Engko gondol liyane opo lah piala. Ya sing rada gede TV apa sepedaan gondol TV yang itu dijual. Omong ana sak kulkase sing nuku ku lho. Tawapuk. Aku berarti penadah lho mboten penadah mboten. Ya, perlu diketahui juga Bapak Ibu-ibu Mbak Putri ini untuk malam hari ini dipanggil mengisi acara Bapak Katwan, besok dipanggil mengisi acara di SMK 2 Ngunut di Tulungagung dan alhamdulillah besok hari Senin Mas Percil dipanggil Tuhan Yang Maha Esa. Amin. Ya semoga jangkrik tenan anakku sik cilik rumah sakit lho saiki. Masaku. Mas Percil iki antarane bungah karo antarane susah iki. Tak dongake ndang sehat ya. Ndang sehat ya, Dik, ndang sehat. Dik, ndang sehat lho, ngesakne awakmu nek lara ning sang obat ae. Sing lara iki dudu Percil. Niki niki lara, bendina nggawa obat ae no. Apa lak pipis tok nggawa obat. Obat apa? Diobat abit nene lho lak pipis. Obat. Karo masaku tembangin degup. Degup. Napa enten? Apa enek tembang degup niku lho? Degubuk Asmara ku lho. Masaku sisan gawe pundutan saka Bu Miranda so Pak sapa iki mau? Nggih Pak. Bapak Miran kali Ibu Narmi. Bapak Miran kalian Ibu Narmi. Walik. Pak Sunarmi kali Bu Miranda. Pantes Miran lanangnya pantes Miran. Lha kok jenenge wong oleh ku. Ben pantes Miran Pak sampean le. Sing lanang Miran sing wedok Narmi pantes. Sampean le lho awas rambut le. Ngawur. Tak kowetak lho Mas aku. Disiarke Putri. Lagune gubuk ya, Nduk? Nggih. Nuwun sewu para bapak-bapak ibu. Gak 2000 ben akeh. Disiar kok campur sari lho, Dik. Piye njejal nang. Lagu salenjutipun kakean menawi wonten terus karepmu piye ta karepmu piye? Ya jajal kowe. Bapak-bapak, ibu-ibu, bapak-bapak. Lah bapakmu ibumu wakeh nolak ngemik teng Crentil lho berarti. Kapok tak walik wis saiki. Sugeng dalu. Roh saiki bengi nek lampu mesti bengi goblok. Lah awan iki mesti padang apa ya nek. Kula teng mriki. Alah sing ngarani ning Tulungagung ya sapa? Balik iki malik. Syukur. Matur nuwun. Alah wis dikeki. Urung. Lah iya, ora dadi sing ra iso kowe. Kowe berarti iso berarti. Iso aku. Ngeku Dik tak ekokne. Mah. Niki napa? Gubuk Asmara nggih, Mbak? Nggih. Wis, nembang sing apik ya. Nembang sing apik, ora usah mikir nika-nika, sekolah karo nyinden wis sing apik ya. Serowos iki. Rasa terlalu dipercil. Aja dipikir teman-teman kan. Tangane. Lah kowe terus makmek lho. Gak mesti kula ngandani. Lah Percil ya makmek kowe ya makmek terus bagianku kapan? Lah iki debok kuwi. Masa kan debak ngene lho. Iya, sewengi ya. Aku juga manusia. Iki Lucia sing gawe iki. Aja kuwi aku. Masaku. Dik anu lho,
tak sampekno pisan ya Napa? entuk salam konggone galih. Iya. Yes, entuk ae. Salam PG. Mangga. Lagune gubuk Asmoro. Asmoro. Sapa iki? Yo. Oh, Surabaya, Dek. Surabaya cah bagus. Au. Ayo Putri kasih penjan gerake cahayu. Awas. Leren yang gubuk. Tulisan Gubuk Asmoro versi Surabaya. Putri Angelita, ono Cak Percila, ono Cak Yudo, ono Agus Keyboard. Lho nanti bocah iku. Ayo, ayo. Arep utik kuwi, ayo. Tulisan warna abang tanda isih prawan jenenge gubuk asmara nang ireso saya merati aku kowe dadi garwa saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara. Sarep tanpa osok. Terima kasih Bina Rumiyin Putri Angelita. Tetap dengan Gubuk Asmoro diatur kecah bagus. Iki mau tembang Gubuk Asmoro. Asmoro. Asmoro.
lagu ki nek di versi Renorno ki ora jebare. Nggih. Leres. Nyatane iki cara digarap tayub ya apik. Sae. Cara digarap Jawa Timuran kaya ngene iki mau nyatane Sae. Mas Percil lek njukel yo kepenak. Nggih, nggih. Yudo lek ngimbangi jogete Cak Percil yo apik. Nggih, nggih. Putri obahe gele ya kaya kekean. Nggih. Penak niku. Dirasake kepenak. Tepuk tangan buat Tukang son. Sinten, sinten. apa kok tukang son ki. Lah kok larane sone ra iso joget ra iso banter sampean. Oh iya iya bener.